Haji, Pak Haji. Niku sing numpai Pak Haji kudane asli lur. Pak Haji Mpu Sumali naik kuda. Alas kemiri, boten sanes,
Kakang Sumali. Nggih. Ing mongko nalika semanten panjenenganku nganakake Gri Sayembara sapa wae para dogol bebau penggedhe ing pati kang bisa ngrubuhake randu Gumbala. Nggih. Bakal nampa ganjaran bumi mbutak kulon negara. Nggih. Teng saged Kakang Sumali. Nggih. Nanging nuwun sewu Kakang. Pripun? Boten kok ateges panjenenganku nyukengi bumi mbutak kulon negara boten. Nggih. Menawi benjang sampun titiwan sinipun bumi mbutak kulon negara badhe kulongaken dumateng Kakang Sumali. Nuwun sewu Kanjeng. Benjang niku ra enten medhale. Sedina rong dina seminggu sebulan napa setahun ning nek mung ngangge tembung benjang kula paringaken lho benjang niku tibane kapan kula boten saged mestani jalaran pati menika negari enggal nggih kangge mangun negari kemawon butahaken prabu boten sekedhik nggih lho kula boten saged mestani setahun rong taun lan pitung taun sak panunggalane nanging yeah. Menawi sampun titiwan sini pun tetep badhe kula paringaken kagem sampun nek dikolali kula elingke Kanjeng kecoe bupati niku sabda sabdane pandita ratu niku boten kena mencla-mencle esuk dele sore tempe sabda jenengan ki pindha patok kangge watesing paukuman. Lah nek sampean nuhune hukume pati dadi bupati ora tanggung jawab niku ra jeneng sampean iku ngentengke kawula cilik sing mung getheke kawula alit terus dienggo dolanan ubo rampe kanggo bangun negara niku ora magepan kalian sayembarane sampean bumi butak kula negara ngoten sembali riwon tembungmu sak klimah ngabangi kuping saiki yen bumi mbutak kula negara tak kukuwi arep apa pripun nek bumi mbutak kula negara tak kukuwi arep apa bumi mbutak sampean kukuwi boten apa-apa mergo sampean sing duwe panguwasa neng sampean kudu eling ratu rajagat tutulodo dadi tuladane jagat kuwi ora anger sakuyah-uyah kula mriki dadi kawula alit kula wong desa gamane ming kaya ngeten iki nek pancen kanjenge bupati dika kabeh melu ora apa wajibe Sumali mriki jaluk bumi butak kula negara ning nek ora diweneki totoane ndas arep opo Kakang Subadan kados ngendikan cepat-cepat boten ketang kados pundi Kakang Sumali kok ageng labuh labet iku tumrap negari Pak Nun kula monggo mantimut aken purba wasisa kula pasrah menika gamblangan lejang sang Bapak Ati kula sedaya sedaya